Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlasa ilal ardi wattaba'a hawa. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Dzalika masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatina. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Watlu lan macakno sira Muhammad. Ngajarno sira Muhammad, to macakno sira Muhammad, ya Muhammad wa Muhammad. Bawa wacakno alal Yahudi. Ngene wis. Ing atase kelompok Yahudi. Alaihim ing atase kelompok Yahudi, ayil Yahudi tegese wong Yahudi. Naba alladzi ing critane wong utawa ing beritane wong, khabarul ladzi tegese ing critane wong. Atainahu kang maringi ingsun hu ing man ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Dadi diparingi ngalim, diparingi pinter. Fansalakha minha. Mongko dadi lepas sapa alladzi, lepas minha sanging ayat. Ayo kharaja tegese metu sapa lagi bi kufrihi sebab kekafirane Allah atau mental kekafirane Allah. Kama takhruju kaya oleh metu utawa oleh mlungsungi cara Jawa mlungsungi apa al hayatu apa ular ularne mincil dia saking kulite ular mlungsungi ganti kulit. Wa huwa ta'alladzi ku Bal'am bin Ba'ura iku jenenge Bal'am bin Ba'ura min ulama Bani Israil tengah saking pinter-pintere Bani Israil. Suila den suwuni sapa Bal'am ayat wa yen to maksudna sapa Bal'am ala Musa ing atase Musa. Wa udiya lan den hadiahna ilahi maring Bal'am apa seun apa perkara. Dadi kira-kira ya asal gelem maksudna Nabi Musa. Pada mongko maksudna sapa Bal'am, to ndongakno elek sapa Bal'am. Pangqala fa alaihi mongko dadi kawalik apa donga alaihi melarat ning atase Bal'am. Maksude kebalik ndekne dhewe sing tok madarat. Wansal alan dadi melet atau dadi ketarik, dadi napa menjulur. Apa lisane tulisane Bal'am ala sotbihi. Tumeka maring dadane Bal'am. Fa'at ba'ahu syaiton mongko ngetulti, mongko baturi atau ngetuti ku ing Bal'am sapa setan setan. Ai fa'at drokahu tegese iso nyusuli sapa setan hu ing Bal'am. Fasara moko dadi sapa Bal'am ku korina hu dadi kancane setan. Fakana minal ghawin. Mongko ana sapa Bal'am iku minal ghawin setengah saking sing sesat kabeh. Walau sikna umpama lamun karep sapa ingsun larfa'na bihi. Yektine iso ngangkat sapa ingsun hu ing Bal'am. Umpama aku ngersakno tak angkat ila manazilil ulama itu meka maring derajate pira-pira ulama. Biha sebab ayatina. Bi an waqfiqahu lil amali, gambare arep yen to ngekeki taufik ingsun Allahu ing Bal'am lil amali krana ngamal. Walakinnahu akhlada ilal ardi. Walakinnahu tetapi nute Bal'am iku akhlada iku ngrasa abadi, ngrasa napa ngrasa abadi, ngrasa tenang, nyaman iku sapa Bal'am esakana. Tegese ngrasa nyaman sapa Bal'am ilal ardi itu meka maring bumi. Ai dunya tegese nyaman ning gone urusan dunya. Wa malalan condong sapa Bal'am ilaiha maring dunya. Wattaba'a hawa lan anut sapa Bal'am hawa ing hawa nafsune Bal'am, ing nafsune Bal'am. Fi du'aihi ilaiha ing dalem masalah ibadah Bal'am ilaiha diarahno maring dunya. Sawadok nagu mongko nginakno ingsun ku ing Bal'am. Pamasaluhu mongko te perumpamane Bal'am sifatuhu tegese utawi sifate Bal'am kama salil kalbi kaya asu anjing. In tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. In tahmil lamun nekan sira, maksudnya nyentak sira alaihi ngatasé asu. Ditor di kelawan nyentak, kelawan ngusir wajah lan ya tegese ngusir, kelawan nglarang atau ngusir. Yalhas mongko melet-melet, mongko menjulur-julurkan lidah, melet-melet apa kalbu. Ayat gelak tegese dadi julur-julur atau melet-melet apa lisan iku apa ilate kalbun. Autat rubuhu utawa ninggal sira hu ing kalbu. Ora mbok sentak mbok beno ya yalhas tetep melet-melet apa kalbu. Wale salan ora ana apa wiruhu liyane. Kalbu minal hayawani sing pira-pira hayawan utawa minal hayawani sing jenis hayawan uga zalika kaya mengkono-mengkono kalbu. Wa jumlah tasarti uta jumlah lorone syarat iku halun dadi hal elahi antegese melet-melet dalilan turino bikuli halin lan saben-saben keadaan. Wal qasdu tujuan iku atas biru, wal qasdu tujuane tasbih iku atas biru menyerupakno filwat ing dalam kehinaane wal khisati lan tegese hinane utawa kerendahane. Bi qarinatil fa kelawan korona fa al musirati kang ngekeki weruh bitar bima kelawan tertipe perkara ba'daha kang sause fa alama ing atase perkara qablaha kang sedurunge fa minal maili saking condong ilat dunya maring dunya wa tibail hawa lan anut hawa nafsu. Wa bi qarinati qaulihi lan kelawan qarinai dawuh Allah taala zalika masalul qaumil ladzina kadzabu bi ayatina. Zalika te mengkono-mengkono kabeh iku masalul qaum iku percontohane to padane kaum alladzina wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa alladzina bi ayatina ing pira-pira ayat itu. Faqsusil qasas. Faksus mongko nyritakno sira al-qasas ing ikilah cerita alal yahud ing atase Yahudi. La'alla gumna-mena te wong Yahudi ya tafakkaruna gelem mikir sapa wong Yahudi ya tadabbaruna tegese gelem mikir sapa wong Yahudi yen dalam ayat. Baik minuna moko gelem iman sapa Yahudi. Sae iku elek banget bisa tegese elek banget masalan apane perumpamaane sapa al kaum kaum. Masalul kaum tegese perumpamaane kaum. Elek banget perumpamaane kaum sing ngene iku. Aigum maksudnya nek cara teng nahwu berarti dadi mubtada sing maksud. Alladzina rupane wong akeh kadzabu kang mendustakan sapa alladzina bi ayatina alan pira-pira ayat kita. Wa anfusahum lan ing awak dhewe ne alladzina kanu ana sapa alladzina biyadlimuna ngakoni zalim sapa alladzina. Kitakzib kelawan borok. Mayyahdillahu fawwal muhtadi. Mande sapane wong yahdi ku nunjukna sapa Allahu Allah, bahwa mongko teman fi al muhtadi ku sing tok petunjuk. Wa man desapane wong yudlil ku nyesatna sapa Allah ing man faulaika mongko te mengkon-mengkono man hum yang ulaika iku al khosiruna iku sing kuno kabeh iku sing rugi kabeh. Yen kula terangno iki sing kisah awal nggih sing napa. Masih tentang wong Yahudi ya terus. Teng kisah awal walhasil tenggene periode peralihan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa sakwise ngalahno Fir'aun itu Allah janjekno badhe diutus wangsul malih teng Palestina. Ya. Teng Palestina niku ngliwati satu Sahara, satu nopo nggih Sahara, padang pasir. Sebagai tempat tujuan niku daerah Palestina, Palestina samangke. Ateng mriku mun innabiya qauman jabbarin. Nah, mulai dulu niku menjadi sunai pangeran. Setiap kebenaran itu ngacam kemapanan. Ini eling-eling kok istilah sosial politik itu setiap kebenaran itu pasti mengancam apa? Kemapanan. Karena ujung-ujungnya kebenaran adalah yang kaya lewat ilegal juga harus diadili, yang kaya lewat bisnis ilegal juga harus apa? Diadili. Sesuatu yang haram, yang ilegal, yang enggak benar itu pasti dilawan oleh kebenaran. Sebab itu para orang-orang kaya ini kemudian resah atas kembalinya Musa. Nah, wong sugih iku ya manusa, ya rasa wedi, ya wedi pasut, wedi laknat, wedi kualat. Akhire wong sugih niku do urunan ngontrak wong sing elmune selevel mbek sinten Nabi Musa. Ini ya akal-akal bulus ngoten. Jadi cara politik nak kita jadi kiai jago, ya golekno jago, nak kurang jago ya golek joker. Dadi niku mulai riyen. Jadi semenjak dulu kesalehan dijual di dunia mun cerita kuno. Digolak-goleki walhasil ketemu ana wong sing tingkat kedekatannya dengan Allah itu setingkat Musa niku sing jenenge Balaam. Tingkat kedekatannya dekat sekali dengan Allah karena Balaam itu menguasai al-Ismul Azam. Ya namane Allah sing Azam yang setiap dipakai doa pasti mustajab. Walhasil Balaam dirayu. Pertama ndak mau. Wailah, waktu itu sial banget. Apa kamu tidak tahu kalau Musa itu nabi kalimullah? Apa aku kualat nah, ngelawan sinten Musa? Ya mulai riyen nggih salam tempel nak nyakang wong kuat nolak. Jadi salam tempel 200.000 100.000 wong gampang nolak. Ya wis ngeklaim aku ora doyan salam tempel, banyak 100-200. Akhirnya ditingkatkan, upetine napa? Ditingkat. Mulai 5 juta, 10 juta, mulai mikir salam. Rayuan alhasil akhirnya pada tingkat tertinggi. Akhirnya Balam cocok, maksudnya negosiasi napa? Cocok. Boleh dia nih kalau itu, jadi tidak ada tokoh besar di raya yang kena, soalnya kan murahan, jadi ya dinaikno tingkat ini, lho niku teng kitab. Bon walhasil pada tingkat tertinggi Balam setuju, oke aku masuk sinten Musa. Sebetulnya saat kejadian itu Balam itu bolak-balik dielingno pangeran ketika kuda yang dipakai Balam mau menuju tempat doa itu mesti gak gelem. Berkali-kali boten purun. Tapi Balam pun kadung merasakan betapa uang itu penting. Nah, jadi idenya betapa uang apa? Penting. Kemudian Balam dengan logika orang Yahudi, dengan logika setan, ini ku logika wataku numidadi kauman apa? Solih. Ini eleng-eleng. Jenengan jangan pernah dengan logika bisa tobat dengan uang. Ini rungono fatwa. Jangan pernah berpikir bahwa bisa tobat dengan uang. Itu logika Yahudi, logika setan. Dulu saat Yahuda ingin membunuh Yusuf juga wataku numibadi kauman apa? Soleh. Yang penting dendam lakoni sik. Bariku dadi wong soleh men. Zaman orang Yahudi menerima suap, niku istilah Quran nggih wa iyatihim aradum misluhu ya khuz. Alam yuqat alaihim mitsaqul kitab alla yaqulu ala Allahi ilal haqqa wa darasu mahdi. Karena apa orang Yahudi cara berpikir wa iyatihim aradum misluhu ya khuz. Alasannya sayu farulana. Nanti kalaupun kita salah dengan uang itu, dengan amal-amal jariah itu sayu farulana. Kita pasti dimaafkan. Makanya kamu jangan heran orang paling semangat umroh haji ya artis. Paling semangat haji ya koruptor. Paling semangat nglakoni apik nyumbang ya napa? Koruptor. Sebetulnya koruptor kita itu masih pakai logika agama. Korupsi gelem tapi nganggep nyumbang kiai iso dadi kafarah. Nyumbang masjid ya dadi napa? Kafarah. Jadi makanya mental-mental kita itu diam-diam dengan logika Yahudi, yaitu bahwa kesalehan tobat itu bisa dibeli dengan uang. Yaitu tadi ya. Ya korupsi jalan terus, tapi amal soleh di jalan terus. Mira itu sebagai kafarah. Nah, Balam sudah cara berpikir demikian. Dia sudah sadar pentingnya uang, hidup nyaman dengan uang. Ini sing cara Quran walakinnahu akhladan apa? Ilal. Dia sudah merasa nyaman dengan bumi, dengan dunia. Oleh Imam Suyuti lan Asiri ilal dunia. Nah, keyakinan Balam demikian itu sudah dianggap secara ilmu tauhid, dia sudah cacat. Sudah cacat secara tauhid. Sehingga ngendikane Allah walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu ilal akhirati wattaba'na. Dia dengan kepandaiannya, dengan kealimannya harusnya itu terhibur atau merasa nyaman, merasa enak dengan aku kata Allah, dengan saya, dengan kami. Tapi dia nyatanya lebih enak dengan uang. Terus Allah tersinggung. Niki sing bolak-balik kula ngaji teng pundi-pundi kula terangaken. Allah itu sangat tersinggung saat seseorang, terutama orang alim, itu yang mulai nyaman dengan selain Allah. Misalnya kados kula nggih, kula melatih diri, misalnya saya sebagai basaria, sampean kasih uang 1 juta senang, 1 miliar senang sebagai basaria. Tapi saya atas nama orang alim tahu, saya bernafas detik ini, saya tidak jamin bisa bernafas ke detik kemudian. Sehingga hidup dengan Allah itu hubungannya detik, mungkin sekon. Saya ngapain butuh uang 1 miliar, misalnya tidak jamin besok masih hidup. Jangan-jangan nanti malam mati. Sehingga dengan tingkat kedekatan dengan Allah ini per detik, per sekon dihitung momen-momen yang setiap saat harus ketemu Tuhan. Sehingga ya kenyamanan uang itu minimal sekali, kenyamanan dunia minimal. Zaman Abdullah bin Mas'ud mengartikan ayat itu bilang fawwah la akhtuwan nafsatan illa wa azunnu alla akhtuwa ukhra. Demi Tuhan, saya tidak pernah melangkah satu tapak kecuali saya tidak yakin bahwa bisa meneruskan. Saking hadirnya bahwa setiap detik, setiap menit orang bisa saja diambil Tuhan, diambil nyawanya oleh Allah. Sehingga kan kenyamanan-kenyamanan dengan duniawi dengan apa yang minim sekali karena tingkat kedekatan dengan Allah ini kemudian menjadi benteng untuk menganggap ini benar-benar nomor kesekian. Paham ya? Lah harusnya orang alim itu begitu, la rafa'nahu Biha. Harusnya nyamannya itu dengan ayatina. Mulane ngendikane Allah teng hadis qudsi, siksa saya pada orang alim adalah ketika anzi'a halawata munajat. Ketika kenyamanan munajat dengan saya sudah saya hilangkan. Ya. Wong wis ora nyaman munajat be Allah, niku berarti seorang alim. Itu sudah azab dari Allah bagi ulama, bagi seorang alim. Paham ya? Kulo nate ngaji teng mriki cerita ya, bahwa ketika Nabi Yusuf, para nabi, para ulama ndonga Allahumma ya fatirat samawati wal ardi. Ya Allah, zat yang mengatur langit dan bumi. Kulo nate ngaji teng mriki teng putih-putih cerita bahwa saat kita mengatakan bumi itu bumi dengan artian kita butuh sekali sama bumi sebagai tempat pijakan. Kita tidak bisa bayangkan hidup tanpa bumi atau bumi dalam keadaan goyang kayak ada gempa, ada tsunami. Nah, dengan pengandaian demikian bahwa kita butuh bumi, bumi butuh Allah, ya fatirat samawati wal ard. Kita butuh sekali bahwa bumi ini harus tenang, harus stabil. Kalau gempa kayak apa, kalau ada tsunami kayak apa. Dengan tingkat memori yang demikian, tentu kita bisa menyepelekan uang, bisa menomorsekiankan uang. Sehingga kalau orang-orang soleh mengatakan ya fatirat samawati wal ard, memang tertanam betul betapa pentingnya bumi, pentingnya langit, dan itu tergantung sama Allah. Nah, aku menawa umpama donga iku ora kadung diucapno Nabi ngono ya fatirul fulus wa ya fatirul ma. Buktinya apa? Kita mengatakan wal ardi itu gak tumancep. Muni ya fatiras samawati wal ardi tapi atine iku wah nek 3 juta sesuk iso ning mall, nek 2 juta sesuk iso pulaan, iso gawe toko, iso invest. Berarti kan gak tertanam bahwa kebutuhan yang terdekat kepada dia adalah tempat pijakan, yaitu namanya bumi. Ya fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani muslima wa alhiqni bis-sholihin. Ketika seorang wali atau seorang nabi, seorang ulama mengatakan anta wali, engkau adalah yang paling saya cintai, engkau adalah zat paling penting. Esensi paling penting adalah engkau, itu tertanam betul. Apa artinya uang 1 miliar kalau saya setiap detik bisa tersedik mati, kena gempa, kena tsunami. Apa artinya uang segitu kalau besok saya bawa terus kecelakaan? Sehingga tingkat khauf ini akan menggetarkan dia untuk menganggap uang yang kesekian kali. Lah, maksud Allah orang diberi ilmu itu begitu, la rafa'nahu biha. Harusnya itu menjadi terhormat, punya watak-watak terhormat karena mental-mental begitu. Tapi walakinnahu akhlasa ilal ardi. Kadang orang alim itu melampaui itu dilewati. Artinya dilewati, baru mikir 1 miliar, tahajud itu yang serapati penting, orang menilai la ilaha anta. Pokoke jadwale sesuk memori sesuk nasarno dhuwit sing 2 juta iku piye? Nak 10 juta piye? Pikirane mulai investasi, mulai mbah sing ora mulai beling, mulai wil, mulai mbah ora pokoke jadwale pirang? Pirang. Dhisik rondo tangga desa ora kepikiran bareng duwe dhuwit kepikiran malah terjadwal pisan. Oh, itu sudah memori-memori yang enggak bener-bener mulai hadir semua. Jadi ambek uang ramah sopan santun menawa nak kadang-kadang iso utang. Saiki ora ramah blas mergo pikirane wong iku sing butuh ndekne. Wis mental perempuannya umat, mental otoritarian apa? Umat, keangkuhan umat, wis segala yang busuk-busuk umat kah? Nah, kalau sudah mulai begini ketika Allah itu tingkat munajat kepada Allah itu sudah bisa. Walakinnahu akhlasa ilal ardi fattaba'ana hawa. Dia cara berpikir sudah menuruti hawa nafsu. Makanya sekarang dilatih berpikir secara ulama itu tadi, kayak ngendikane Abdul bin Mas'ud, jangan sampai saya melangkah satu langkah, ini saya tidak pernah yakin bahwa bisa meneruskan ke langkah berikutnya. Karena benar-benar tertanam di hatinya bahwa biyadihi malakutu kulli syai, bahwa di tangan Allah setiap saat ada kendali yang bisa rubah-rubah. Paham ini? Lah Bal'am sebagai orang alim, sebagai orang dekat Allah harusnya begitu, tapi dia lebih iman sama uang. Dia lebih nggak bisa melogikakan hidup tanpa uang. Walhasil wali cerita akhirnya Bal'am nuruti. Dengan Ismul Azam ini dungakno ya Allah dengan Ismul Azam alladzi sammaitahu fi kitabik wa anzaltahu fi kitabik, Musa itu takdirkan tidak bisa masuk wilayah Palestina. Nabi Musa pusing, mubang-mubang ning ora-ora gak roh dalan. Umpamane Allah kadung janji nek sing ngambil Ismul Azam disembadani. Korbane nabi nila disembadani. Padahal korbane nabi ne kaliwat disembadani juga. Nabi Musa ya ora bento. Wong dekne ya nabi. Dene maklumi nek pangeran harus bersikap. Dia saya maklumi Tuhan harus bersikap apa? Demikian. Nabi saya profesional, jadi profesional. Pangeran ya profesional, kadung apa? Wah, akhirnya Nabi Musa ndonga, ya Allah, sebagaimana dia pakai Ismul Azam yang kau sembah dari kula nggih ngangge Ismul Azam kudu jenengan sembah. Cara Jawa adu guru, adu napa? Adu guru. Tapi Nabi Musa di syariat sing elek kaya Nabi Nuh, yaiku syariat fasik. Dan itu tidak dipakai Nabi Muhammad. Ya, dan itu tidak dipakai Nabi Muhammad. Ini beri catatan. Dan itu tidak dipakai Nabi Muhammad. Nabi Musa, ya Allah, sebagaimana engkau nyembadani Bal'am dengan Ismul Azam, engkau juga harus nyembadani kula. Ini Bal'am ampun jenengan pateni kecuali suul khotimah dalam keadaan melek terus. Nah, Nabi Musa mulai kalah mah. Pengiran dia profesional disembah. Ya. Akhirnya walhasil Bal'am mati napa suul khotimah. Tapi itu dimulai karena kecintaannya pada harta, pada uang, pada dunia. Makanya sekarang dilatih, masalah duit ini harus dilatih. Sama harus benar-benar melatih. Apa susahnya sih kita misalnya suka uang dengan melibatkan Tuhan itu apa susahnya? Misalnya pulau, misalnya di duit, beneran jaluk uang, beneran ngel-ngel uang. Uang dalam Islam tidak ngel-ngel uang ya Islam. Apa susahnya sih misalnya sampean punya uang dengan asumsi perjuangan? Ya kan tidak ada susahnya kan sama. Misalnya kita tuku pakaian apik, niate nutupi aurat, tuku mobil nak menawa iso nulung wong paling gak nulung awake dhewe. Tapi kalau kita sudah dengan mental-mental duniawi itu ngendikane Nabi mesti semua duniawi itu fakhra waria, semuanya untuk keangkuhan. Terus niku. Terus nomor kali tentang tiang alim yang jadi korban lagi itu sing terkenal di kitab-kitab itu juga karena dunia. Nah, Barsisa malah serem, cuma cerita ini sebagian al-hadis mengatakan Israiliyah. Ya, tapi sebagian ulama mengatakan bahwa itu memang ikibar, satu perbandingan bahwa orang alim saja bisa tergelincir. Justru dengan logika kealimannya. Ini itu sayufaru napa? Lah. Jadi setiap kali ada kesalahan, dia punya mental paling nanti dimaafkan. Ini ku napa wa taqulu mibadi kauman napa? Eleng-eleng ini terutama sing iso ngaji. Ciri utama wong alim nak salah mesti dengan logika wa takunu mibadi kauman sholihin. Wis ora ana sik salah, engko dadi wong saleh men. Berarti ini ngoten cerita, ini cerita secara ilmiah itu ada kontroversial, tapi itu ada di kitab-kitab sebagai bahan itibar. Ini jelas baik untuk bahan itibar. Berarti itu yang alim sufi zuhud. Jadi ini saking terkenal nanti iso miber, saking sektine, saking parkir ini. Mergo nak rino ya puasa bengi tahajud wae jam. Nah, tapi saat-saat ibadah ini santrine pirang-pirang hebat kabeh. Tapi ibadah ini ditandingi mbek santrine kalah. Sale kerja kadang poso kadang ora, santrine poso terus. Sale tahajud 500 rakaat ditandingi 1000 rakaat. Wah, anggere buat itu ibadah kowe kalah mbek santrine. Saya takut, cung, kowe ibadah ngalahno aku. Wong ge Bang. Resete piye resep? Niku ta, kula niku nate dosa. Ngeling dosa kula misale bar salat mun kesel bae, ngeling dosa kula ben salat malih. Akhire salat malih ku kesel eling dosa malih nggih. Salat malih, akhire kula ora sempat istirahat. Lah nek jenengan ra dosa istirahat. Tapi mergo setan keakuasi godho batiso gak iso. Lah akhire setan mindo dadi santri. Lah terus piye? Berarti aku kudu dosa sik, nggih, Pak. Lah dosa apa? Selingkuh lho, wah keduren. Diganti wah keduren lho tenan apa? Zina napa? Keduren. Mateni wong, mateni. Wah keduren. Ngeflare gak nyabu kan? Wah cocok dengan kan ngeflare. Lah mulai dhisik kan saiki padha agar toko sabu-sabu utawa warung nakal mesti dijaga wong. Tenang. Alhasil Pak Kiai ini nyabu ngeflare. Warung ngeflare kan setengah sadar setengah waras. Wah akhire sing jaga wedok dadi perkosa. Sing lanang teko muring-muring dipateni. Jadi sempurna. Ape dari sitok malah telu-telune di lakoni ngeflare ya wis. Zina ya wis malah merkosa. Mateni nggih napa? Terus ketekan. Barang ketekan kabeh dekne sadar tobat setan teko. Sekarang kamu harus nyembah saya. Kalau ndak kamu akan mati nelong. Dituruti pisan. Akhirnya mati su'un napa? Khotimah. Dan ini eling-eling. Sebab itu logika wataku ba'di kauman solihin itu logika yang nggak boleh dipakai siapapun. Bahwa saat kita dosa itu nggak boleh berharap nanti suatu saat tobat atau akan dimaafkan Tuhan, itu nggak boleh. Kita harus gentleman. Ya, ajarannya Nabi Muhammad itu harus gentleman. Kalau kita dosa harus melaku robbana zalamna anfusana. Jangan sampai kita dosa dengan logika wataku ba'di kauman solihin. Jogeman gue dosa. Soalnya dosa fair dalam apa? Anjuran. Kita memang manusia tidak sempurna, tapi kalau dosa kudu fair. Allah itu paling seneng nak nong jujur. Sebab itu semua ajaran doa istighfar dimulai Robbana zalamna anfusana. Ya Allah, kula ngani ngoyo awak kula piyambak. Rabbi inni zalamtu nafsi. Semua doa istighfar itu dimulai dari pengakuan dosa. Iktiraf bidzunub. Karena kalau tidak iktiraf bidzunub, sampean akan pakai logika orang Yahudi. Malane tengene Quran wa akharuna a'tarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihan wa akharuna sayyi'a asawu ayatuba napa alaih. Karena dimulai dari wa akharuna a'tarafu bi dzunubihim. Kalau salah ya ngaku salah. Enggak usah pakai logika macam-macam. Kalau salah harus gentleman. Kita ngaku Rabbana zalamna anfusana. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kabiran katsiran wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sebagian hadis malah meriwayatkan cara iktiraf itu ekstrim. Nabi pernah ngajari itu yang dipakai kitab Fathul Wahhab, itu termasuk doa istighfar yang dipakai kitab-kitab fikih itu. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Sampai dosa yang saya tidak tahu tapi engkau tahu. Sebagian riwayat Nabi mengajari doa Allahumma firli fi jahli wa israfi wa khoto'i wa amdi. Ya Allah, ampuni semua kesalahan saya, entah itu saya sengaja atau tidak. Jangan. Salah sengaja ya pirang-pirang. Kowe dadi toko laris iku ora sengaja ya mateni pinggir. Ngene iku kok ora turune kelapa. Kowe dadi kiai menarik cara kowe prestasi kiai liyane kemakjub yo ngurangi panene. Lalu kalau dongo mbek pangeran ra kepen dadi kiai sempurna ben di kasus sithik-sithik asal gak nyabu, gak selingkuh, gak ngeflash, sementing ora nemen-nemen oleh makjub wong biasa-biasa mawon. Orang itu harus fair karena ya dalam kebaikan kita juga ada keburukan. Saat kamu menjadi sang bintang mesti ada yang redup. Makanya ya harus toleransi, harus yang biasa-biasa saja, harus ngakuin apa kita pun apa ideologi. Robbana zalamna apa anfusana. Ini ajaran Nabi. Karena Nabi trauma dulu setiap orang dosa itu keyakinannya saya baru lah akan dimaafkan. Wa takunu min ba'di qauman sholihin, toh nanti tidak. Lah logika ini pula yang ironisnya sekarang dipakai oleh pejabat-pejabat yang korup, oleh tokoh-tokoh yang serampangan cara menggunakan uang. Hanya berdalih dengan mentasarufkan sekian dolar atau sekian dinar akan dimaafkan. Makanya teng Ihya dikatakan Imam Ghazali dalam Kitabul Mal, wa yazunnu haula anna bi tasarrufatin dinaraini wa danani raghfaru lahum ma'anahum akhadhu ulufa dinari. Wong korupsine sak miliar. Dia nyumbang 150 juta wae ngrasa akeh. Korupsine sak miliar, nyumbangnya masjid 100 juta wis ngrasa akeh. 100 juta itu baru 10% dari 1 miliar. Berarti masih belum. Padahal syarat tobat semua yang dia ambil secara salah harus dikembalikan semua. Kok dibalekno 100 juta, dibalekno sak miliar wae jek salah. Apa meneh mau dibalekno napa? 100 napa? Juta. Tapi dengan logika Yahudi tadi ngiranya dengan ditasarufkan yang benar 100 juta, iso ngaparoi sing sak miliar. Tidak bisa, dalam tobat salah itu harus dikembalikan semua. Lah nek ngono korupsi rak sah kabeh. Jadi tiap korupsi 100 miliar kudu sekian 10%. Kalau zakat itu tidak gitu. Zakat itu 2,5% sebagai tazkiyatul mal, tapi malika malu nafsika. Kalau hartanya pemerintah, hartanya orang lain itu ya tidak perlu dizakati, ya dikembalikan semua. Orang zakati, ya kudu dibalikno kabeh. Kudu korupsi dizakati, orang zakati blas. Ya memang harus dikembalikan semua. Paham? Lah korupsi itu masih dosa kecil. Artinya dibanding dosa merasa tidak bisa hidup tanpa uang. Mulane para koruptor, para orang yang nggak benar, mungkin korupsinya bisa dimaafkan. Tapi yang nggak bisa dimaafkan adalah kadang dengan mental korupsi itu akhlaka ilal ardi, merasa tidak bisa hidup tanpa uang. Kalau bolak-balik matur, mungkin cawe wedok sing zina mungkin dimaafkan Tuhan atas nama zina. Tapi ketika sudah menjadi PSK dan menjadi mental zina, itu yang rawan tidak disepuro itu satu. Dia berpikir aku nak orang jadi PSK mangan nopo. Loh, itu yang rawan dan bisa dimaafkan. Kalau sudah begitu berarti sudah sirik. Dia tidak bisa membayangkan dapat rezeki tanpa jadi PSK. Dia nggak bisa hidup tanpa korupsi. Ini yang dosa susah dimaafkan. Padahal Allah menghentikan innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Sebetulnya duna dzalik memasukkan zina dan korupsi. Tapi setelah lama jadi PSK, jadi koruptor, dia dengan logika sirik. Akhlaka ilal. Akhlaka ilal arti misalnya begini ya. Anak yang menjadi PSK itu secepat-cepatnya layak pakai itu kan umur 14 tahun. Ketika umur 16 tahun misalnya jadi PSK di Jakarta atau di Hong Kong, sampai 20 tahun. Ditanya, apa kamu udah ingin tobat? Kamu nak tobat mangan nopo? Padahal jelas-jelas dia pernah ngalami umur 16 tahun yang tambah jadi PSK, ya iso mangan yang nyatanya urip nganti 16 tahun. Tapi kenapa baru jadi PSK 4 tahun, merubah pemikirannya dia, aku nak jadi PSK mangan nopo? Lho dekne kelar mangan lewat PSK lagi 4 tahun terakhir. 16 tahun pertama pakai apa? 16 tahun pertama kan jelas-jelas dia bisa makan tanpa jadi PSK. Kenapa ketika 4 tahun jadi PSK kemudian dengan logika aku nak ora jadi PSK mangan? Sama. Zaman kue mondok, iku dikei gedang goreng loro wis seneng. Zaman kue mondok iso mangan dogol wis seneng. Dikei wong wis seneng. Tapi ketika Anda mulai suka uang syubhat, aku nak ora di dhuwit ora iso seneng. Lho kowe puluhan tahun dadi wong julu ora jelas ya gampang seneng. Lho saiki bareng roh dhuwit nglogikakno nek ora roh dhuwit ora iso. Ya dosa ini yang rawan dikatakan syirik. Akhlaka ilal. Kita harus melatih diri terus bahwa selain Allah itu tidak penting. Karena kalau menjadi penting itu tadi akhlaka ilal, akhlaka ilal. Dan itu rawan menjadi dosa syirik. Makanya yang ketika ada Sayyidina Ali, ya ini kira ngono tenan ya. Ketika ada Sayyidina Ali saat menafsirkan kalla balrona ala qulubihim makanu yaksibun. Manusia itu akan kalah pemikirannya lewat keseringan perilaku yang dialami. Nggih, balrona ala qulubihim makanu yaksibun. Sama arep percaya tes mau. Itu tadi. Saat bocah orang jadi PSK umur cilik sampai 16 tahun, dia bisa makan, mbok disafaati budene, mbok bulike, mbok ning yayasan yatim piatu, mbok dikai tanggane. Walhasil 16 tahun yang berlalu dia bisa makan tanpa menjadi PSK. Pertama jadi PSK masih ngerasa rugi, kedua masih ngerasa dosa. Tapi kalau sudah 4 tahun, dia akan cara berpikir aku nak ra jadi PSK mangan opo. Berarti logika tauhid sudah berbalik. Rezeki yang dia dapatkan 4 tahun membunuh rezeki yang dia dapatkan 16 tahun dan menjadi sirik. Karena keseringan melakukan. Balrona ala qulubi makanu ya. Kula mulai cilik misalnya cah cilik dolanan pasir ya seneng, dolanan banyu yang seneng. Saat kita agak ABG nyekel HP dolanan wis senenge ra karuan, SMS wis senenge. Tapi kenapa saat kita jadi tokoh, jadi kiai, so seneng ngenteni numpak mobil mewah, tabungan banyak, pengaruh banyak. Kapan kamu menjadi musyrik begitu? Kenapa kamu sekarang jadi bodoh? Dhisik kowe entuk ijazah khusus ngono senenge ra karuan. Saiki dijajahi kapan itu gawe pikiran. Ndak, kenapa kita justru menjadi bodoh sekarang? Berarti pinter zaman ke mondok, nah, paham ya? Mulane kula tak latih tenan, kula memulai dari diri saya sendiri, kula tak latih. Kula nulu mobil biasa nggih piyambak, turu piyambak nggih biasa. Kula niki biasa, saya latih sendiri bahwa saya bisa tenang sendiri dengan Tuhan. Kula latih. Kula mulang nggih seneng, ra mulang nggih seneng, dhewean nggih seneng. Krungu kabar wong ora seneng nggih seneng biasa mawon kula laten. Kula laten terus. Lah kula niku biasa banget. Kula nak lunga teng dalan ketemu bus biasa ketemu wong macam-macam wis tak nikmati mawon. Nggih biasa mawon, harus dilatih. Karena saya takut musyrik saja. Nah, sama rasa uji musyrik ora paham. Ora paham. Wedi ora paham ora wedi. Ya itu tadi, kesalahannya orang alim itu kalau sudah akhlada ilal, merasa lama di bumi. Akhlada itu merasa lama di bumi. Misalnya saya sekarang tidak punya uang, terus mikir, wah kalau saya tidak punya uang besok gimana? Yang jamin kamu bisa hidup sampai besok siapa? Ya, sing iso jamin atau urip nganti besok siapa? Berarti kamu merasa besok butuh makan, kuwi akhlada ilal, merasa kamu hidup kamu sampai besok. Jadi jamin toh. Yang mesti terjadi adalah hidup saya sekarang butuh Tuhan. Hidup saya besok ya butuh Tuhan. Loh kok saya misalnya muni hasbi Allah, ni'mal wakil ya Allah, sekarang saya butuh Engkau. Nanti ya butuh Engkau, besok butuh Engkau. Bahwa dalam sunnatuka ya Allah, bahwa dalam sunnah jenengan saya sebagai makhluk kudu mangan sego butuh jenengan, dalam sunnah jenengan diliwatno sego, banyu dan sebagainya. Nah, tapi nak ra duit kan gak iso, sama. Kalau kamu tidak bisa bayangkan hidup tanpa uang, mestinya lebih tidak bisa bayangkan kalau hidup tanpa bumi, hidup tanpa oksigen. Ya sorry. Kowe kok dadi goblok, nak urip ra ono dhuwit ya ora iso. Nak urip ra ono oksigen ya ora iso. Wong ra duwe dhuwit 2 dina ku sik urip, tapi nak ra ono oksigen 5 menit. Kenapa kamu jadi bodoh? Wong kok muni wong urip tanpa dhuwit ya ora iso. Niku bodoh-bodone wong. Wong ra duwe dhuwit 2 dina isih kuat. Madun sak wulane kuat. Tapi ora rampung 5 menit. Ora kuat. Artinya kita lebih butuh oksigen kan? Terus kamu sekarang nginjak di bumi, berarti lebih butuh bumi kan? Yang detik ini juga yang mesti kamu butuh adalah bumi. Kita nyaman di bumi karena tidak ada guncangan gempa, tidak ada tsunami. Sebab itu kalau sampai yang dengan tingkat kewalian atau tingkat kealiman saat ngendikan ya fatiros samawati wal ardi, benar-benar tertanam ya Allah yang mengatur langit dan bumi. Bumi yang saya sekarang butuh untuk tempat saya beranjak, bumi yang sekarang saya butuh untuk saya menem. Lah kowe ora moto duwien muni wal ardi ora mlebu ati pokoke kuwi duwe. Nah itu kalau sudah begitu jenis akhlada ilal itu naudzubillah dari itu. Kalau sudah orang alim begitu itu Tapi pengiran kita awang-awang malah rapati popo. Nah, mulane karo awam mergo ini sanksi bagi orang alim. Jadi dari awal ini sanksi bagi orang alim. Sing atenahu ayat. Jadi kados koyo kula barang malah resikone tinggi. Resiko disalahno. Tapi harus dilatih. Kados Sayyidina Ali, kados Abdul bin Mas'ud, Sayyidina Umar itu dilatih. Ya melatih diri. Nah Umar terkenale sing dawuh ngene iku idza kunta fi subahin fala tantadiri masa wa idza kunta fi masain fala tantadiri subah. Jika kamu di sore maka tidak usah nunggu pagi, jika kamu di pagi tidak usah nunggu sore. Artinya hidup ini benar-benar bertransaksi terus setiap detik dengan Tuhan. Siapa yang menjamin kamu itu bisa nanti sore, sore nanti itu. Sehingga anak-anak kok kepikirannya wah setiap saat dipanggil pangeran amalan solihan tau orang. Per detik dia berpikir begitu. Nah, sampean kan orang. Anak wis wae sekolah. Wis. Lah aku sekolah terus piye? Oh, ora duwe duwe, sing nomor duwe sapa sing nomor sekolah ya. Wong pangeran bisa pakai sekolah, bisa pakai SPP. Mertua, bojomu ora bisa pakai SPP, malah pangeran bela-bela bisa pakai napa? SPP. Paham ya? Itu ketika difinali kala balrona ala qulubi makan ya gitu. Pola pikir kemusyrikan itu dimulai kebiasaan. Itu tadi kalau pun matur, saat 16 tahun seorang gadis mendapat rezeki min ghairi zina tanpa jalur PSK atau dia dapat rezeki tidak makan. Kenapa? Karena jadi PSK 4 tahun sudah berpikir, aku nak arah jadi PSK mangan nopo. Aku nak arah korupsi mangan. Lah itu yang rawan tidak diampuni. Ini jenis apa? Akhlada. Dia merasa nyaman di bumi, merasa nyaman dengan bumi. Ya, kalau sudah demikian itu sudah fatal. Ya, saat baru setan pakanan apa? Benar. Buat ini kalau terus akan sing niki begitu tema. Walaqad zara'na li jahannam. Walaqad zara'na lan teman-teman menciptakan insun, ay kolak nasib sing gawe sapa insun di jahannam, kedue neraka jahannam, kathiron ing kelompok akeh minal. Saking kelompok jin wal insi lan kelompok manusia. Neraka jahanam bagi mereka sing lahum qulubul la yafqahuna. Lahum iku tetep keduwe jin lan manusa kuwi bente ati duwe pira-pira ati, tapi la yafqahuna. Kang ora iso dadi pinter sapa manusa lan jin biha lan qulub. Jadi duwe ati tapi ora iso dadi pinter. La yafqahuna ora iso memahami sapa manusa lan jin biha kelawan qulub al-haqq ing barang. Walahum a'yunul la yusiruna biha. Walahum lan iku tetep kedue manusa lan jin a'yunun te duwe pira-pira mripat tapi la yusiruna biha. Ora iso padha ningali sapa manusa lan jin biha kelawan a'yun dala ila qudratillah. Ing dalil-dalile kekuasaane Allah, basara kibarin kelawan ningali sing iso itibar. Walahum adzanul la yasma'una biha. Lan iku tetep kedue manusa lan jin adzanun te pira-pira kuping la yasma'una kang ora iso ngrungokno sapa manusa lan jin biha kelawan adzan. Ora iso ngrungokno ala ayati ing pira-pira ayat wal mawaidha lan pira-pira nasihat. Sima atadaburin lan ngrungokno sing angen-angen waqti adin lan nampa nasihat. Ulaika kal an'ami bal hum andal. Ulaika te mengkono-mengkono wong akeh kal an'am kaya dene raja kaya dene kewan. Fi adamil fikhi ing dalem ora anane paham wal basori lan ora anane melek-melek ning kebenaran wal istima' lan ora anane krungu ning kebenaran. Balum balil te wong akeh adlu luwih sesat minal an'am sangking kewan. Wong nek sing wis teke ngene iku luwih sesat. Liana krana sak temene kewan to an'am iku tatubu iku golek apa an'am mana fi aha ing pira-pira kemanfaatane an'am. Wa tahrabu lan lumayu apa an'am min madhoriha saking bahaya-bahayane an'am. Kewane nek ana manfaat diparani, nek ana madharat dijauhi. Lah wa haula te mengkono-mengkono wong akeh yudimu napa do maju sapa haula agama yudimu ikdam maju ala nari ngatasi neraka. Mu'anadatan krana ingkar. Ulai kate mengkono-mengkono kabeh gum yang ulai iku al-ghafiluna iku wong sing lali kabeh. Ya niki ayat niki sing paling termasuk ayat paling populer sing dienggo dalil masalah kejiwaan manusia. Ya sing dienggo dalil tentang kejiwaan apa? Manusia. Manusia itu jelas punya hati, punya mata, punya telinga. Tapi kemudian lewat iman. Ini rungono tenan iki. Lewat iman ini cara pandang orang berbeda. Mulane teng Quran wonten ayat innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ini contoh gampang begini. Kalau nate maca polemik-polemik sing antarane tiyang Wahabi mbek ahli sunnah, sing polemik terkini kados samangke ulama Wahabi sing terkenal kan Abdul bin Baz sing nembe kapundhut kemarin. Kalau ulama sunni yang terkenal ya kados Said Muhammad, kados Ramdan Al-Budi kayak apa. Manusia itu sebetulnya itu hanya selisih sedikit saja ketika melihat objek, melihat nopo. Misalnya wong nakal nak ora wong wedok ayu blonjo, pikirannya kapan iso ngrasakno dan dengan cara apa dia bisa merasa. Mesti pertama terlintas begitu, karena dia dipandu oleh mental kefasikannya, kezalimannya. Paham ya? Nah wong soleh sing ro sempet-sempetan ya Allah naudzubillah min dzalik. Ya muga-muga selamat. Ya sama-sama melihat, tapi sing sitok istighfar, sing sitok semangat berburu. Begitu juga kebalikannya. Madun krungu tip buanter nyetel roh, kupinge cepeten. Nah krungu pengajian senenge ra karuan. Lah wong pasek walian, krungu pengajian kupinge koyo dikoroki. Tak krungu musik senenge gak karuan. Kupinge yo padha. Tingkat kekerasan suarane yo tapi cara menerimanya beda. Sitok ngrungokno Quran seneng, sitok ora seneng, sitok ngrungokno musik seneng, sitok. Ya. Makanya ya kula bolak-balik matur teng ngaji. Kesalahan Wahabi adalah dia mengabaikan paham-paham psikologis. Dia hanya pakai teks-teks dalil yang menyatakan bahwa akilah itu musyrik. Kula balik malih sampean, Pak. Memang orang Wahabi menurut sharihul ayat itu mirip-mirip bener menurut sharihul ayat. Tapi dia mengabaikan faktor-faktor psikologis. Misalnya begini, orang yang ke kuburan dihukumi syirik. Wong golek tenang kok ning kuburan. Tapi dia tidak punya semangat mensirikkan orang sing golek tenang ning diskotik. Golek tenang ning gone nikah. Kenapa itu tidak semangat dihukumi syirik wes? Golek tenang kok ning kuburan iku syirik. Sementara sing golek tenang ning klub ning gone diskotik ora dihukumi. Padahal ini kan menyangkut psikologi saja. Perasaan orang fasik tentu boleh tenang ning gone diskotik. Perasaan wong soleh tentu milih kuburan. Ya memang ada jalan sing mujma', misalnya podo-podo golek ketenangan maca Quran di masjid itu memang jalan-jalan sing mujma'. Tak ada seorang pun sing ngukumi masjid. Sekarang perbandingannya begini, kata Ramdan Al-Budi ini kalau cerita. Saat kita mengatakan bahwa kita mendapat hidayat berkat Rasulullah, kita mendapat rahmat berkat Rasulullah, ya Rabbi bil Mustafa balik maka kita. Itu orang Wahabi mengatakan syirik. Tidak bisa, itu namanya tawassul bil khalqi. Tidak boleh, Muhammad bagaimanapun makhluk. Mulane wong-wong kaji nak donga teng raudhah dituruki nek polisi-polisi wae. Nggih to, sing kaji-kaji takoki donga nak madhep kuburan nak dipentungi. Mergo dianggap donga ning makhluk. Makanya orang ahli sunnah bikin perbandingan. Saat orang Wahabi berobat ke dokter, itu nak ditakoki, lha kok wis mari? Wah, dokter itu canggih. Safanillah. Safanit tabib. Wah, dokter itu iso ngobati tenan, iso marek. Nah, ini ngombe muni banyu iso nyegerno. Nak muni, lho mau jare ngelu saiki wis mari, wah banyu tal budrek mari. Kenapa itu tidak dihukumi syirik? Sementara Rasulullah yang jelas menjadi sababur rahmah wal hidayat, ketika kita mengistinatkan untuk rahmat dan hidayat ke Rasulullah dihukumi. Mestinya nak wong Wahabi hukumi syirik yang ini. Sing seneng Nabi muni hidayat sebab Nabi ya syirik. Sing muni mari ngeluh sebab budrek nggih syirik. Sing muni warak sebab mangan yo syirik. Sing muni seger sebab ngombe yo syirik. Karena isnadul umur ila ghairil Allah. Tapi enggak, ternyata yang semangat dihukumi syirik itu kuburan ambek donga ning syariat. Padahal asal usul dikatakan syirik sama, yaitu karena dianggap istinad ila ghairil. Ya, makanya kalau setuju ya, terhadap pendekatan ilmu modern sekarang ya, bahwa sebuah teks itu tidak bisa diperlakukan hanya dengan ilmu teks itu sendiri, harus dengan banyak perangkat ilmu. Termasuk ilmu ini lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna. Karena kalau kita sudah beda cara berpikir, itu cara melihat mesti beda. Ya cara melihat mesti nopo? Beda. Ini wow, podo-podo delok wong ayu, sing wong fasik semangat pengen ngrasakno, sing wong soleh semangat isti'azah. Gimana dijaga Tuhan dari sini? Karena kalau bolak-balik matur, cara pandang ini sebenarnya anekdote Abu Nawas ini. Ini Abu Nawas itu budanan melayu. Diloroi kancane Abu Nawas udani rahmat kowe kok melayu, berarti lari dari rahmat. Gawe Abu Nawas timbang iga-iga rahmat. Itu kan cara pandang. Melayu kok rahmat mesti elek, mau rahmat kok diplayoni. Nah, tapi tidak rahmat ya napa? Masalahnya padha tapi cara pandang berbeda. Nah, manusia itu pasti begitu. Ya, lahum qulubu la yafqahuna. Ya, karena dari awal cara pandangnya beda. Lah Mustafa ora wong gedak ketek ora mesti gak janggal. Murah-murah kok gedak. Jare wong fasik ora mati wiridan. Karepe piye gedak-gedek dhewe. Lah memang dari awal cara pandang beda. Nah, sama saya anut mazhab Abu Nawas apa anut kancane. Kancane yo bener rahmat kok diplayoni. Abu Nawas yo bener rahmat kok tidak. Ya wa hatta ila yaumil qiyamah begitu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna. Lah Nabi Muhammad saat dakwah dipandang begitu. Coro rival-rival mereka yang kokoh kayak Abu Jahal, Abu Lahab, Muhammad dianggap bikin satu gerakan untuk mengambil alih perhatian manusia supaya dia jadi tokoh. Walhasil gerakan Muhammad dianggap politis. Paham ya? Nak cara sahabat, cara sing iman, ndak itu ndak politis, murni da'anat ilallah. Paham ya? Ya itu kan cara pandang dari awal sudah beda. Sitok darani Muhammad ge gerakan demi ambisi pribadi. Sitok darani Muhammad bener-bener da'anat ilallah. Ya tidak. Ya itu ya, hati itu begitu, bisa yafqahuna bisa la yafqahuna bisa. Padahal objeknya sama. Mahalun nazar sama. Ya itu tadi, makanya kalau setuju ya, pendapat-pendapat ahli sunnah, tidak bisa orang Wahabi mengatakan kalau kita ke kuburan langsung syirik. Kalau alasannya golek ayam ning kuburan syirik, orang yang ke diskotik, yang ke nightclub atau yang mencari hiburan di luar Allah juga dihukumi apa? Kenapa itu enggak? Monggo kula nu cerita, monggo kula tamat alia sarang niku teng Mekah. Beto Sawarikul Anwar. Sawarikul Anwar itu dewa-dewa gaweane Sayyid Muhammad. Niku digeledah terus tidak kita perlu tidak. Walau Gus napas tidak betul nopo-nopo. Kula nu digelandang ter kantor imigrasi. Terus kan maca syahadat malih waktu. Biasa maca fatul wahab. Kan maca syahadat malih. Mergo dihukumi sirik. Bocah alim iso maca wahab dikan napa? Syahadat. Ning ngomong polisi-polisi julu-julu. Suama kowe mesti ngerti isyarat mesti maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan wa tersinggung. Lha kowe padha dene kan maca syahadat kok tersinggung. Anggap ae wiridan lah kowe. Kowe sementara pandang gitu. Sementara mereka enjoy saja saat ditanya mau dari ngeluh saiki mari. Agar nguntal bur. Lu kan lucu. Ya memang terus ya macam itu tadi, hati itu bisa begitu, cara pandang beda. Itu seperti anekdot tentang ceritanya cinta Abu. Jadi bisa kita memandang udan rahmat, maka jangan lari dari rahmat. Jika bisa kita memandang semakin di situ terus, semakin minjak-minjak, apa? Yang bener ya tiang sarang, tiang daerah Pantura, anak udan jaga ini bener, jurasi cerita, jurasi pelakon. Itu paling bener. Jadi, apa diadai, jadi itu ya ora ida, ya ora mlah. Nah, ini jos nih. Ya, dia nganggo dua mazhab itu tadi mohon kula terusaken. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Walillahi lan iku kagungane Allah al asmaul husna utawi sebutan-sebutan sing bagus. Ayat 1 tegese 9 wa 90 lan 90. Alwaridu ingkang tumeka biha kelawan al asmaul husna. Yen iku 99 wal hadis hadis. Wal husna te husna iku muannatul ahsan iku muannase kata ahsan. Asma husna asma sing sangat bagus mergo muannase ahsan. Mboten muannase hasan tapi ahsan sing luwih bagus. Fatu mongko donga sira hu ing Allah. Utawa nyeluka sira hu ing Allah samu tegese nyeluka sira ing Allah biha kelan al asmaul husna. Wa darulan ninggalo sira kabeh, utruku tegese ninggalo sira kabeh alladzina ing wong akeh yuhiduna kang padha ingkar sapa alladzina. Min al ahad wala hida yamiluna tegese condong utawa menghindar sapa ngakeh haki sange kebenaran si asma'in dalam pira-pira asmane Allah. Haisus takku sekirane gawe mustaq gawe istiqo, gawe materi sapa ngakeh mindatangi asmaul husna. Asma'an pira-pira nama li alihati tegese berhala-berhalane wong akeh. Kala takoke lata minallah saking muannase lafat Allah. Wal uzza lan muannase uzza minal aziz sangka lafat Allah al aziz sangka sifate Allah al aziz. Wa manat lan sifat manat minal mannan saking Allah sing al mannan sing akeh maring. Sajana bakal den wales sapa ngakeh fil akhirat ing dalam akhirat jasa maklan wales perkara kanu kang ana sapa ngakeh ya maluna ing nglakoni sapa ngakeh. Wa hadza tawiki qabdal amri dunya den perintahno bil kita lan pun kula terangno niki sing ibadah mahdhuf. Kula wau maca teng tafsir-tafsir kados Ibnu Katsir. Asmaul Husna niku kata sing salah paham. Nyongkone Asmaul Husna itu kan satu sebutan Allah yang 99 yang biasanya ada di mushaf-mushaf di doa-doa. Asmaul Husna itu nama-nama bagus yang kebetulan, kalau bahasakan, yang kebetulan ada riwayat. Itu saja riwayat sing horibun jidan. Ngiru Allah tenang gitu, sampean tidak salah paham. Memang ada nama-nama yang disebut dalam 99, kalau nggak hafal, sampean mungkin nggak hafal, tapi itu kan kebetulan disebutkan Nabi lewat riwayat sing horibun, sing asing. Tapi sebetulnya Asmaul Husna itu lebih umum ketimbang itu. Ya lebih umum ketimbang ya semua sebutan yang baik, yang menjadikan kamu nyaman, yang menjadikan kamu dekat itu namanya ya Al-Asmaul Husna. Bahkan lebih baik lagi saat kita tidak menemukan satu bentuk, kemudian karena mengakui nggak ideal. Ini ruang ini, biar sampean paham. Misalnya begini ya, seperti riwayat-riwayat dari Nabi sampai ulama sampai para habaib itu kalau doa kan dimulai Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultani. Allahumma la uhsi sanaan 'alaika anta kama asnaita ala nafsi. Itu juga Asmaul Husna. Ya Allah, engkau berhak dipuji dengan pujian yang layak sebagai kehormatan atau yang layak dengan kehormatan. Dan kau layak disanjung. Kama asnaita nafsa, kama asnaita ala nafsi. La uksi sanaan alika, tapi saya tidak bisa. Tidak bisa sepuas saya, tidak bisa sesempurna saya memuji engkau. Anta kama asnaita ala nafsi. Lakal hamdu bi kulli ma tarda wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu idza radu. Kenapa kata-kata tahmid ini tidak munhasirah, ya? Tidak terbatas. Semua tahmid itu akan sesuai konteksnya. Misalnya Nabi zaman perang ngendikan apa itu alhamdulillah Allahu akbar sadaqa wa'dah wa nasara abda wa a'azza jundah wa zamal ahzaba wahdah. Dalam masalah hidayat kita mengatakan alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Dalam masalah melepas jenazah mungkin khutbah kita alhamdulillahilladzi tafarrada bil taqwa. Ya, dan sebagainya dan sebagainya. Sehingga kita tidak perlu memaksakan diri baca Asmaul Husna 99. Sampean cukup lewat 1-2 lafaz yang kamu anggap paling nyaman sesuai kata-kata kamu, sesuai makom kamu. Mulane kados teng manaqib kan Syekh Qadir itu kalau wiridan tis'atu alfa di antara Asmaul Husna yang dipakai berapa? Tis'atu alfa, Ar-Rabbus Syahid, Al-Mukhit, Ar-Rabbus Syahid. Kalau saya Yazid Al-Bustami berapa itu disesuaikan dengan tingkat kehadiran Allah di hati para wali-wali itu beda. Paham ya? Jadi jenengan tidak usah memaksakan baca semua jenengan Asmaul Husna. Iya dong, hitung manaqib saya sebagai benten tis'atu napa? Alfa, wiridan beliau itu milih 9 dari Asmaul Husna. Yang penting fatuhu biha, kamu menyebut Allah itu dengan asma-asma itu. Tapi tidak harus semua, ya, tidak harus. Ini perlu kula terangaken, mergi Asmaul Husna nak tenggene pondok-pondok salam kadang wis jelma dadi bencak. Dari nganggo kitab Asmaul Husna. Ora repot dadi jimat. Wah, iki di Asmaul. Ayo repot singgo napa pencak silat mergo latar belakangnya di jimat apa? Asmaul Husna. Ini mboten bener kabeh, mboten bener urusan mbek pengiran dadi urusan pencak napa? Oh, mboten bener urusan nasib ya iki istiah. Nah, ini asma piye, nak ora ya piye. Enggak bisa, itu bukan bener. Enggak boleh gitu. Itu termasuk cara kula niku ya enggak sampai pelecehan, tapi itu enggak bener. Adat-adat gitu. Lah, wa dzarul ladzina yukhiduna fi asma'il. Asbabun nuzul ayat ini turun karena Asmaul Husna sudah disalahgunakan. Ben sampean roh karo. Ketika orang-orang jahiliyah sudah personifikasi bahwa Hubal itu adalah Tuhan, ketika jeneng iki Alata. Ketika orang-orang jahiliyah sudah personifikasi nak berhala iki mirip pangeran, terus darani Al-Uz. Termasuk sing darani Al-Lata wal Uzza wal Manat. Itu penjelmaan dari bahwa orang-orang Arab itu iman sama Allah. Tapi Allah itu kan abstrak. Karena Allah itu abstrak atau gaib, mereka mengpersonifikasi, dibentukno wujud. Lah wujudnya itu dibentukno berhala-berhala. Karena mereka iman be Allah, jenenge dimirip-miripno jenenge Allah. Ini mau kayak Lata minallah, Manat minal Mannan, nggih, Uzza minal Ahad. Lah ini yang bahaya. Mulane kira usah geman darani akik keris wis diasma iku malah mirip ngene iku. Nah ini kula setuju Wahabi, darani sirik masalahnya kula setuju. Pancen parah. Nah kula ora, nah sing dukun-dukun yo mbok dhewe menang. Yo dukun ku kadang ora rasional, golek naga sastra sing lekuk 7. Mau hebat nang lekuk 9, nak 3 ra pati. Lah wong disuduk mek lekuk 3 mek lekuk 9 ya lara sing lekuk 9 to wis suwe. Wong disuduk mek keris lekuk 3 wis lara, apa meneh lekuk 5. 7 ya luwih lara, 9 luwih lara. Iso mbok bayangno. Artine ora krana canggih naga sastra tambah lekukane ya tambah. Lah alasane, oh tambah kuno tambah hebat. Ya keris gereng mbek anyar lara gereng. Keris berkarat sampai sing anyar tentu lebih sakit yang berkarat. Jajal lah wis ya dukune. Ya mesti itu kan sesuatu yang rasional, tuh, yang normal-normal saja. Dari tambah kuno tambah jus, mesti tambah loro. Wis berkarat terus gripil-gripil. Tapi kan karena dimitoskan, wah ini asli ketan gandring iki asli. Ya kabeh bakul lak muni napa asli. Ora asli lah nek pokok sono tepu lara. Ya asli ora. Lah itu yang enggak boleh ini. Kalau baleni malih. Asmaul Husna turun di ayat ini sebetulnya bukan masalah doa. Doanya orang Islam itu boten. Untuk menentang tradisi jahiliyah yang mentransfer asmanya Allah kemudian ditempel-tempelkan di berhala-berhala itu. Paham ya? Jadi misalnya di berhala kesayangan diarani Al-Manat, mirip Al-Manan. Diarani Al-Uzza mirip Al-Aziz. Diarani Allah mirip. Lah itu yang masalah. Paham ya? Karena saking cintanya Allah kemudian ditransfer itu ke benda-benda yang mereka cinta. Kalau Arab orang ngono tok ora ning berhala. Jadi misalnya kados yang Arab ini ceritanya apa gitu tentang mereka itu wong Arab kan di tradisi lomo. Jadi tiap tahun ini jadi hadiah kurban unta teng ngene Ka'bah. Ora sejarah iki untane Allah. Ku wong nyembelih ora wani, nyekel ora wani. Jadi wong Arab ku pinter-pinter. Ya pinter tapi ya nakal. Dina unta wati. Beda dicolong tanggane. Iki unta tahun ngarep tak nggo kurban ning Ka'bah. Tanggane ora wani nyolong, malinge lho ora wani nyolong. Mergo di atas nama ana wae Allah, ora ono sing nyolong. Lah kok wae pesta disembelih, ya dene sing pesta. Mergo ngerti nek Allah ora mangan. Lah mongko pangeran duka ning gone Quran sama kana li syirakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah fala yasilu ila mutaqi. Jadi kaya makom. Kulo wingi ngaji teng ngene tembudi-budi cerita. Makom Wali Songo itu sing didesain ala ulama iku Sunan Ampel. Sunan Ampel kan terbuka, desainnya khas ulama, terbuka terus di luar masjid mau dipageri. Tapi kan transparan, setiap orang bisa melihat. Anak makam-makam yang lain kan kudu liwati juru kunci 3 sampai 7. Nah, itu akhirnya tambah dekat makam juru kuncinya tambah keren. Tambah apa? Keren. Wong nyucup ya wedi, bila perlu ngekek wedi. Pemene nak sing iso bukakno khusus wonten ruang, koyo untuk perlakuan apa khusus. Ketika mana makam-makam sing tertutup itu jadi sini juru kunci. Jadi nak kula seneng Sunan Ampel mergo rasa juru kunci, nak juru kunci ya seneng sing ana juru kunci. Lah itu dulu Ka'bah itu didesain demikian. Sehingga tidak sembarang orang bisa masuk Ka'bah. Akhirnya korban-korban sing unta-unta spesial itu dari untane pangeran. Nek untane pangeran wis ora maling lho ora wani nyolong. Wah wayahe dikorban atau disembelih. Engko dienggo pesta sing wae pangeran ila tagana den khusus tukang juru kunci. Jadi gamane spesial. Makanya fama kana lillah bahwa yasilu ila syuraka, fama kana li syurakain fala yasilu ila wa. Dari pangeran sama aku muncul aturan kemprok. Jadi pangeran kan juga aku dielok-elokno aku ora melok mangan. Ujung-ujunge sing warak wong ngono-ngene. Ada kula atau korban rada kersa dosa ngoten. Korban kan nilai tak untuk ndak sampai daging akeh sekian ini. Lalu kula iki korban pusing. Kula ini Idul Adha itu tangga-tangga karena sing korban Gus kula korban jenengan Gus. Aku korban iku pusing. Mung sembelih dhewe ning omah ndak kena apa. Mboten mantep Gus. Ora ngono, aku wong alim ngono tak perhitungno tenan. Dadi anggere korban dilai sing untung gak panitia. Pangeran ramangan. Ini jangan-jangan lupa pamatara lillah bahwa ya tilu napa? Ya terus. Mun kula pusing. Muga rasane kene nek kena apa sebelah kilo terus atur-atur dhewe. Fokus mantep wah bahaya ini. Ganggu tauhidku wae. Bahaya bro. Lu nganti kata kula dhewe kaya kula mboten roh. Tapi ya udah ngerti kalau orang nggoni sembelih Pak ben. Ya karena itu tadi memang kadang ada satu tradisi yang kita ciptakan dengan atas nama Allah. Dan itu ngeri. Sebab itu dalam hal ini Wahabi punya prestasi bagus. Itu memang ditentang betul oleh Wahabi. Sehingga ya Ka'bah sampai sekarang terbuka. Lalu dalam hal ini terima kasih sama Wahabi. Ka'bah tetap didesain terbuka. Itu andai kan nanti wala-wali zaman didesain ke Sunan Cirebon itu pusing. Jika juru kunci nganti itu terus yang mlebu khusus wong tertentu. Di dalam hal menolak Ka'bah kalau rada cocok Wahabi. Dibikin apa transparan kayak Sunan Ampel kalau cocokannya ya biar tidak ada tradisi pamakana lillah pamakana li syuraka. Wah, iki mergo gak populer, sampeyan nak terangno ora paham opo. Ayo sing hafal Quran lah sing ngaji tafsir ora paham. Maksudnya fala yasilu ila wa piye? Ya mesti pengiran ramalan to. Mulane fala yasilu. Pengiran nanti kok kalah-kalah to. Gus wedhus iki kula korbanno lillahi. Sing waras kula to, karo saling nakalan sing waras tetep nopo? Mari bojo kula tak kandhani. Dek nak wayahe korban. Iku misale kira-kira aku sak keluarga entek sak kilo tuku daging sak kilo, nek entek 2 kilo ya 2 kilo. Nah maksudnya piye Gus? Ya artinya kok ngene lho. Kira-kira aku mek kowe paling anggap entek maksimal 2 kilo tuku daging 2 kilo. Jadi kene mangan daginge dhewe, dadi umpama kliru-kliru. Lah soal kudu mangan sing wonge ben marem ya mangan, tapi aku kan dipangan wong dadi adil lah. Misale aku dosa mangan 2 kilo ya aku untuk ganjaran bagian dagingku dipangan 2. Lah aku mesti pun rokok. Jadi kula punya anggar korban nak ra kelar tuku wedhus cilik tuku daging lho. Mbok umum ra umum pokoke bener cara kula. Jadi ora umum. Jadi umum ora umum pokoke bebas hisab. Kula penting bebas angin apa? Hisab. Ya kan kanca-kanca kiai sing janggal. Jenengan aneh-aneh iku. Ora aneh, ora aneh kok aku keyakinanku ngono kok ora aneh-aneh ya. Karena dulu itu ya terjadi begitu. Jadi unta-unta sing apik niku diistilahno lillah. Engko nek disembelih sing untung juru kunci. Ya jajal juru kunci ya, gara-gara ana Merapi juru kunci ya populer. Ana gunung apa yang ana juru kuncine dadi napa? Populer. Ya entuk akeh. Lah muga Ka'bah dikelola ngono kaya apa kan begitu. Warung unta wis apik-apik jarene wae pangeran. Wa maka lillah wa yasilu ila syuraka. Lah lucune wa iyyakum maitatan fahum fihi syuraka. Barang unta wis digadang-gadang wae pangeran dibeli mati utawa anake mati. Wae wong akeh. Artine wong awam ya oleh mangan, nakalan. Ya digale wong korban sing apik dienggo panitia, sing elek dibagi. Lah nek cara kula nek sampean dadi kiai untuk korban niku supaya ikhtiar. Kowe tak jujur kira-kira tak pirang kilo. Misale sak tropis-tropis kan 2 kilo. Ya tuku daging napa? 2 kilo iku akeh. Dulu Nabi itu begitu. Nabi itu tidak pernah pas Idul Adha tidak korban sendiri. Mesti beliau sendiri juga korban di nafsihi wali ahli. Sehingga ketika korban itu campur aduk, Nabilah yang memberi, bukan hanya mendak. Itu hikmahnya ngoten, hikmah itu biar hilang. Umpama kowe salah mangan sing ora gaem, wae ya dipangan wong li. Wong. Coba malah dadi kiai nganti mati atau korban menapa korban. Nggih kathah ngoten iki kelakon. Mulai kiai sampai mati ora tau korban sampe napa-napa. Iya kalu malah gua gula-gulan mbek antar kiai kurbane akeh piye malah dikurang malah karo-karo. Paham ya? Terus itu asal usulnya gitu. Jadi Allah digawe kalah-kalahan termasuk senggene Asmaul Husna, yaitu barang-barang yang dianggap indah di atas nama wae pangeran, kaya unta wae pangeran, berhala iku yang nganggo nama pangeran. Pun kula terusaken. Wa mimman khalaqna ummatu yahduna bil haqqi wa bihi yahdun. Wa mimman lan iku setengah saking wong lan sebagian wong khalaqna kang wis menciptakna ingsun. Kang gawe sapa ingsun umat jenenge ana kelompok umat. Yahduna kang iso nunjukna sapa umat bil haqqi lan kebenaran. Wa bihi lan kelawan hak yahduna gawe keputusan adil sapa umat. Umute umat iku umat Muhammad den umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama fi hadisin koyo dalam hadis. Waladina te wong akeh kazabu kang padha mendustakan sapa aladina. Dadi niki balik teng cerita wau. Niki rumah lagi balik teng cerita wau. Keadilan itu harus ditegakkan. Nggih, keadilan itu harus napa ditegakkan. Jangan sampai terutama keadilan hukum. Mergo wa malam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun humul fasiqun humul dzalimun. Keadilan hukum. Niki rumah tenan. Umat Nabi itu umat paling adil. Mergo Nabi pinter, dari awal umatnya diajari kon rasa salah. Kita jangan sampai kayak orang barat, kayak orang barbarian. Misalnya ngeten, taruh saja perzinaan sudah ammatil balwa. Di daerah-daerah yang banyak wisata, di daerah-daerah kota, perzinaan sudah ammatil balwa. Jangan karena sudah ammatil balwa kemudian kamu berpendapat kalau zina itu halal karena kebutuhan. Kan gak iso wong kok ngrasakno wong sitok, mangan segodhok ora iso. Ndak bisa. Makanya keadilan yang paling wajib itu urusan hukum. Wong zina itu hukumnya fasik tok. Tapi nak ngalalo zina hukumnya kan fasik. Wong mangan riba hukumnya mau fasik, tapi nak ngalalo riba hukumnya kafir. Ngalalo riba hukumnya apa? Kafir. Sebab itu umat Nabi ku umat paling adil. Umat Nabi mbok zina ping 100, nek takoki semune haram. Maling mbok zina maling lah, tetep ora tau ngalalo maling. Mulane wong tukang zina ketemu saleh wedi, aku wong elek dene. Dadi ya adil dene. Paham ya? Lho niki tenang. Mergo nak wis nganti koyo negara-negara barat. Gawe disahno nikah, lesbian disahno nikah itu ngerti. Memang mungkin secara faktual ada di antara kita yang menyukai sejenis. Itu secara faktual mungkin ditegur punya kelainan di antara kita. Tapi jangan sampai kemudian kita atas nama kebutuhan khusus ini kemudian menghalalkan lesbi, menghalalkan gay. Kita tetap mengatakan gay haram, lesbi haram. Meskipun kita sadar secara fakta sosial ada orang-orang yang punya gen tertentu, punya sisi tertentu, sehingga ekspresi seksnya juga beda. Tapi kita harus adil. Eleng-eleng ini ben sampean ngaji tenang. Ngaji ambek wong sing paham Quran, artinya sing roh tenan. Mulane Quran itu tidak ngendikan wa man lam ya'mal. Makanya kelirunya jaringan Islam itu kan dia ngira setiap tidak melakukan hukum Allah itu kafir, itu enggak. Di Quran enggak wa man lam ya'mal, tapi wa man lam yahkum. Rungokno tenan ya, ampun salah paham. Di Quran itu tidak wa man lam ya'mal atau wa man lam ya'mal boten, tapi wa man lam yahkum. Siapa yang tidak pakai hukumnya Allah, dia kafir. Misalnya hukumnya Allah ning dino haram. Sekali kamu mengatakan halal, maka kafir. Tapi sekedar melakukan zina tidak sampai kafir, hanya apa? Lah jangan-jangan nanti karena kayak di Belanda itu sudah orang kawin lesbi atau gay itu sudah bisa mendapat surat nikah. Di Amerika sebagian negara bagian juga orang yang kawin sejenis sudah mendapat akte nikah. Jangan sampai karena ada kebutuhan tertentu kita merubah hukum. Hukum tetap hukum. Nah, kelebihan umat Nabi itu hukum gak tahu rubah. Ya. Cek iku wong soleh misalnya dia penyakit gay yang ngerasa dosa. Wong soleh yang dia penyakit lesbi yang ngerasa dosa. Jika dengan merasa dosa ini hukum stabil karena tidak menjadikan haram dihukumi haram. Koruptor Indonesia kabeh ngrasa dosa, mulane senengane umroh jare golek sepuro. Mergo ngrasa napa? Ini masih baik. Karena tidak ada inqilabul hukmi, tidak ada wala-wali napa hukum. Niki rungokno tenan. Karena nanti ning era-era HAM, era hak asasi manusia, nanti sekarang diperjuangkan hak-hak kaum lesbi, hak-hak kaum gay. Alasannya secara medis, secara genetik memang orang itu tidak bisa senang sama perempuan. Perempuan juga secara genetik katanya untuk orang itu sudah tidak bisa senang lelaki. Loh, apapun fakta kelainan ini tidak boleh itu merubah hukum. Karena sampean tangklet, lho Gus lalu nanti seksnya dia sama siapa? Dia tidak senang lelaki kok, senang perempuan tidak boleh. Kamu jangan terjebak, kenapa seks kamu posisikan sebagai kebutuhan pokok? Apa dia tidak bisa senang dengan hal lain? Nyatane mangan bakso mulo-mulo nikmat. Wong ora usah munafik. Saat kamu asik makan bakso, saat kamu asik melihat film, saat kamu asik belanja di mall, itu artinya ada keasikan-keasikan di luar seks yang haram, yang bentuknya kayak itu. Kenapa ketika diskusi seks seakan-akan seks menjadi kebutuhan pokok? Nyatanya kita sering asik karena makan yang kita sukai, asik karena nonton, asik karena bercengkrama. Tapi lalu kemudian pertanyaan dari Barat kan sudah menyudutkan Islam. Orang yang punya kelainan khusus atau punya kebutuhan khusus, misalnya orang ditegur gay. Kenapa tidak disahkan saja? Wong dia memang sudah tidak bisa suka perempuan. Boleh dijawab gini, berapa dia tidak bisa suka selain lelaki atau perempuan? Misalnya suka uang, suka tamasya, kan bisa. Wong Allah punya nikmat banyak. Ketika Allah wa asbaqu alaikum ni'amahu dzahiratan. Artinya kesalahan kita adalah ngitung nikmat itu hanya seks saja, wong kenikmatan itu banyak. Misalnya latihan kiai di judul santri ini wis seneng ora karuan. Santri ketemu kiai dolani YouTube wis senenge gak karuan. Artinya kan banyak kenikmatan-kenikmatan halal yang di luar kenikmatan halal. Paham, ini rumah tenan. Umat Nabi itu dididik Nabi, apapun salahnya itu tidak boleh merubah hukum. Tidak boleh merubah hukum. Kita akan tetap mengatakan zina itu haram, nipu itu haram. Meskipun dari bakul-bakul ngoten, masih santri lan wis bakul. Aduh, dagangan ra bodho iki ora apa. Wis agak muni ngono lah pokoke kudu yakin nek iku tetep haram. Meskipun faktanya agak bodoh ini ya ora payu tenan. Ya wong golek bojo ngoten iki, ora ono nglamar gak bodoh ini. Ya, tapi kan tetap kita meyakini itu haram. Nah, keadilan yang dimaksud Nabi itu harus adil dalam hukum. Bukan harus dalam perilaku, tapi adil dalam nopo? Hukum. Mulane ning Quran diulang 3 kali, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, humul zalimun, humul fasiqun. Itu wa man lam yahkum, bukan wa man lam ya'mal, bukan wa man lam ya'ah. Paham? Mergo nek hukum wis rubah iku ngerti. Kayak sekarang pendeta-pendeta di Belanda, di Amerika susahnya bukan main. Karena di sana secara negara itu disahkan kawin cerai. Bahkan di Belanda itu orang yang sudah tidak punya harapan hidup itu secara hukum negara sudah disahkan disuntik mati. Bayangkan kalau di Indonesia mengesahkan begitu. Kalau wong jelas koma, harapan hidup rendah, sementara nak diurusi menghabiskan biaya. Misalnya hukum mbok rubah, ya sudah dibunuh saja. Kayak apa? Kita berpendapat membunuh orang nggak boleh, bunuh diri tidak. Kalau ada fakta demikian, nak kowe ra kelar ngobatno ya beno. Tapi yang jelas tetap nggak boleh disahkan secara negara itu boleh dibunuh. Paham ya, eling-eling. Wa bihi ya'dilun. Kita harus adil dalam hukum. Maka sekali tidak adil dalam hukum, faulai kabul kafirun, humul fasikun, humul. Karena banyak sekarang setelah penelitian ilmiah itu memang kelihatan ada kebutuhan tertentu itu kalau dituruti tidak ada selesainya. Jadi tadi misalnya ada orang yang ditebir gay, ditebir lesbi. Jangan sampai hukum Islam dirubah hanya karena ada fakta-fakta orang yang cara berperilaku demikian. Dan kalau jeling, kalau nggak sering nak teko kerja nu maghrib, sering ketemu waria-waria. Kalau sering ngekei duit. Kalau nanti ditangkap di santri kulo, lho Gus, wong ngono ra salat, lainan kok sampean ngekei duit. Ya anak sudah kok kan ra salah. Lah nak bareng ngekei duit terus jaluk sing salah. Nah sudah kok ora ngarah. Karena kita sebagai muslim itu juga bingung ngadepi itu. Di satu sisi atas nama fikih itu melakukan keharaman karena seorang waria itu mencintai sesama jenis misalnya. Tapi di sisi yang lain kita juga sadar fakta ilmiah memang dia tidak bisa mencintai yang lawan. Nah, kalau kamu sendiri bimbang secara hukum yang mesti benar, ciri utama Islam adalah rahmatan lil alamin, yaitu sedekah. Kalau kamu ingin sedekah saja, tidak usah nyoal. Soal hukum nggak boleh berubah. Karena sampai tanglet. Tapi dia kan punya kebutuhan biologis, misalnya dia memang butuh seks, harus disahkan bersama yang sejenis. Tidak bisa. Dia nyatanya mau nari yo asik, ngunakno kecerai yo asik. Berarti dia bisa asik dengan sesuatu di luar keharaman seks. Paham ya? Kenapa harus terjebak nikmat itu harus seks? Padahal dia buktinya juga mau yo seneng, nari yo seneng. Paham ya? Makanya kalau sampean baca Quran wa asbaghu alaikum ni'amahu dzahiratan. Sebetulnya masih banyak nikmatnya Allah di luar nikmat yang bernama haram. Ini ku wow, nek ana wong biasane Islam iso gedhek-gedhek krana ngrungokno musik, santri ya iso asik gedhek-gedhek krana wiridan tadi. Hanya ada kenikmatan yang di luar nama keharam. Ini ngendikane oh wa mimman khalaqna ummatu yahduna bil haqqi wa bihi napa? Jadi selalu ada kelompok-kelompok yang cara berpikir masih waras. Dan dengan berpikir waras pula itu untuk menegakkan keadilan. Kita jangan katut Belanda, jangan katut Amerika yang karena ada fakta tertentu kemudian mengesahkan hukum nyuntik mati bagi orang yang sudah tidak punya harapan hidup. Hukum Belanda cara ditakoki ngene yo, cara kula ya tetep bener Islam. Misalnya dia meyakinkan ngene. Wong Islam gak rasional, wong karuan gak ono harapan hidup, gak oleh disuntik mati. Itu kan namanya enggak ekonomis, wong karuan ngentekno biaya, misalnya cuci darah. Kenapa enggak boleh disuntik mati? Islam gak rasional. Nah, jam kula nggih, nah, sing gak rasional kuwi jare pinter, saiki nyerah. Kalau mau tak mlebok jare pinter terus kan sebenarnya mereka juga punya paradoks sendiri. Mereka mengklaim dari dokter-dokter hebat, dokter unggulan, dokter yang beda. Kenapa sekarang dia nyerah? Dengan memvonis orang itu tidak punya harapan. Itu kan tinggal cara membahasakan. Kalau bahasa ekonomi memang kalau diteruskan pengobatannya akan menghabiskan uang miliaran karena sudah 3. Coba sekarang dibahasakan ilmiah bahwa bapak dokter belum bisa menemukan obat. Berarti bapak dokter masih bodoh, bapak dokter belum bisa menemukan solusi. Nak dirubah ngono, sing salah sapa? Mulane wong terjebak mbek bahasa. Lah iya nek dibahasane ekonomi, sawangane kudu disuntik mati. Saiki nek diwalik bahasane. Ngene lho Pak, iki berarti time jenengan urung hebat. Wong nyatane ora iso menemukan obat. Jadi sekolah bapak rong khatam. Enggak, memang ini susah. Yang aku ora iso kan gampang. Ora satu gawe hukum oleh disuntik. Ah, ternyata permainan tadi itu hanya permainan kata. Sebetulnya masih ada kata yang lebih rasional gitu. Di saat Anda tidak bisa, itu kesalahan Anda. Yang katanya pintar ternyata ada bisa. Jangan kemudian merubah hukum ini boleh dibu. Ya sama. Saat orang gay hanya menikmati seks dengan sejenis. Loh kenapa Anda bilang kenikmatan hanya seks? Saya tadi melihat orang gay di warung ya seneng, di kafe juga seneng. Sama lihat tadi dia naik mobil mewah juga seneng. Kenapa Anda terjebak kalau nikmat harus di seks? Paham ya? Kita harus terlatih dengan pikiran Quran, bukan terjebak oleh desakan-desakan HAM, desakan-desakan liberal, desakan-desakan apa perilaku B. Kita harus ini wa mimman khalaqna ummatan yahduna bil haqqi ya. Kita harus berdoa dan berjuang supaya kita masuk ayat ini, masuk ummatu yahduna bil haqqi wa bihi ya. Rumu te umat iku umat Muhammad bin umat Muhammad. Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hadis dan koyo ing dalem.